Gusti kang masuci kang bablas kelawan asih mugi Gusti nanatayu seniman lan seniwati manunggaling budaya seni kang beli bakal ilang seni kang beli bakal musnah seni kang beli bakal ilang layung-layung duduk tangis si wong lara kenang penyakit lara pikir selawase lara batin seumur kula masih kelingan seumur kula masih kemutan sugeng ramu para tamu sedaya kula turi sugeng basuki aturi mali kula nembe kepanggi mali siraren seni kejawen asli seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing parwati seni sandiwara linggia buana Mas Asif Kurniawan minangka pimpinane para sesepuh nyuwun arung ngabuana minangkane saking besulte ajalani selawase saumur kulane masih kelingan sareng bos Paris minangkane sing ditembangi ajalani selawase sareng nok intane keding kamirngaken bos Paris minangkane sing mirengaken senajan dilani-lani angger orang sareng nok rindi minangkane sing hormati ngaturaken matur kesuwun Bos Paris sing ditembangi bos Paris dewek sing hormati sareng nok intane gedhe minangkane sing paling aman barokah buaya keding kang bayar ngaturaken matur kesuwun minangkane saking besu dewek nok rindi junja maya pamikul adik-adik duduk sanak duduk kadang sampai siji minangka saka gurune nok rindi minangkane sing mirengaken eman jareku sayang barokah buang saking beselut
Nok amel minangkane sing ngormati nyaturaken matur kesuwun sanget Nok Amel semplaknya wel gropak mencelat ninggang etung kaperan temen ya Mik ning sapa sunarap nitip raga suni endi sunarap nitipaken diri akin jerit jaluk tulung nanging langkah sinulungi pisan kala ketemu ning dalan di sapagan buang rai dibuang rai deh kalau ditotol ayam bos buang bos barokah buah minangkan sing mirengaken aja lali selawase sareng nokrindi kang bayari Nok Amel keding kang mirengaken Nok Amel sing paling eman Mas Paris keding kang bayari Mas Paris sareng Nok Intane keding kang mirengaken senajan raga paanggang nanging batin kelane tetep barengan beton dodone Cina Kraton awan katon bengi ketuon yen wis katon sok gampang gawe ketuon ketilan manuk maduri menceluki ning kayu balimbi yen ora wiraning diri pengen si awan bengi kula kesandi Mas Paris Nok Intan minangkan sing mirengaken sareng Mas Rizky Junti mebel diak minangkan sing bayari nanggapi sing duwe cahaya bulan jaya dewe nanggapi minangkan sing duwe cahaya bulan jaya sing ditembang kelingan kenang emane kelingan kenang sayang Arab sambat ning sapa maning nyanorani nanggapi dewe krikil kali runta dermaga bok durung tekan watune jare eman jareku sayang nanggapi minangkan sing duwe cahaya bulan jaya dewe aja lali senam ngase saumur kulane masih kelingan ditili digege lengki ditetet diharap
minangkane sing bayar wong sing paling bela dewek wong sing paling sayang dewek pribasane senajan raga paanggang nanging batin kulane tetep barengan nanggapi jalon dawa pamalitan wong siji mung bisa kanggo rambatan nokrin dia kedui minangkane sing bayari barokah buah minangkane saking beselute wek sing hormati Rizki Junti mebel kang hormati ngaturaken matur kesuwun Rizki Junti mebel minangkane sing paling emang Ari gulang guli api sorang Ari gulang guli api sorang gulang guling api sorang Ari gulang guling api sorang Rizki mebel Rizki mebel Rizki mebel kabang uli kulune yen ora kantuk ulung-ulungan kembang nanggapi Mas Rizki mebel nokrin dia keding minangkane sing bayari atin jerit jaluk tulung nanging langkah wanci burit surya rek pamit hujan letih ngararinti ingkilapan pati kulepan sisi pasti Sirjayati
Haji Pasini ngamudakeun rasa cinta Jayanti bukan lapon